Rahim qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumi fi darin amin ya rabbal alamin. Al-hikayatu ta hikayat al-khamisatu kang nomor 5 iku fi husnul istiqomah ing dalam bagus istiqomah. Ugiatan ceritake sapa malakan setuhune seorang raja syaban kang tasih nom, seorang pemuda yang menjadi raja iku tawala nguasani sapa malak al mulka ing kerajaan. Malam yajid mongko ora nemu sapa ikilah malak lahu kedue ikilah tawala lahu falam yajid lahu falam yajid mongko ora nemu lahu kedue ikilah syabun lam yajid ladzatan ing kelezatan. Faqala mongko ngucap sapa ikilah malakan lijulasai maring pira-pira wong kang kanca lungguhe. Halin nasu hal annasu ana ta manungsa iku mislis padane ingsun fi hada ing dalem ikilah perasaan lam yajid ladah au lau utawa ora. Faqalu mongko ngucap sapa julasa lahu maring ikilah malak innan nasa setuhune manungsa iku mustaqimuna butuh wong kang ngilekake wong kang jejegake. Faqala mongko ngucap sapa ikilah malak lagu maring julasa famada yuqimu huli mongko utawi apa iku yukimu bisa jumenengake apa yukimu huli kedue ingsun qalu yukimu bisa jumenengake hu ing ikilah mulka laka kedue sira al ulama sapa al ulama pira-pira wong alim. Ada satu cerita seorang raja, dia masih muda. Kemudian dia punya beban memimpin kerajaannya. Ternyata selama perjalanan memimpin kerajaan itu dia merasa ada yang kurang. Ada yang tidak terasa kurang nikmat dalam menjadi raja. Kemudian dia bertanya kepada para pegawai-pegawai kerajaan atau teman-teman duduknya. Adakah raja yang seperti saya yang tidak bisa merasakan kelezatan ketika berkuasa seperti ini? Maka ada salah satu atau beberapa dari penggawa kerajaan mengatakan pada beliau, sungguhnya engkau membutuhkan seorang yang bisa mengarahkan engkau dalam memimpin kerajaan ini. Kemudian sang raja muda tadi bertanya, siapa yang bisa melakukan hal semacam itu? Untuk bisa membimbing saya itu siapa? Maka para penggawa kerajaan mengatakan akan bisa mendampingi engkau, memberikan jalan kepada engkau, yakni para ulama. Fata mongko ngundang sapa ikilah malak bi ulama ibalatihi kelawan pira-pira wong alime negarane ikilah malak. Wasulahaiha lan pira-pira wong saleh ikilah balad. Qala lan ngucap sapa malak lagu maring ikilah ulama wasulaha ijlisu padha lungguh sira kabeh ing dalem saring ingsun. Fama mongko utawi perkara itu kang padha ningali sapa sira kabeh ing mini saking kula minta nyatane saking ketaatan. Fa amaru mongko padha mrentah sira kabeh ing kula piye kelawan ikilah taat. Wamala utawi perkara ra itu mung padha ningali sapa sira kabeh mini saking kula min maksiatin saking kemaksiatan fazjaru mongko padha ngelekno sira kabeh ni ing kula ana saking ikilah utawa padha ngraweh ana sira kabeh ni ing kula ana saking maksiatan. Maka setelah sang raja muda ini mengetahui seperti itu, ya, beliau akhirnya menyuruh mengundang seluruh ulama dan orang-orang soleh di negaranya untuk menjadi penasihat kerajaan, ya, dengan berkata kepada para penasihat tadi, jika nanti saya melakukan satu ketaatan atau ada ketaatan yang belum saya lakukan, tolong ingatkan saya untuk melakukannya. Jika nanti kalian melihat saya melakukan satu kemaksiatan, maka tolong larang saya untuk melanjutkan kemaksiatan itu. Fa'alu mongko padha gawe sapa ikilah ulama wasulaha dalika ing mengkono sekabehane mau fanjajaru injijar kalih apa jenenge perintah dan larangan tadi.
Fastaqoma, berkahi beliau itu minta atau penasihat dari golongan para ulama dan orang-orang soleh. Fastaqoma mongko jumenengake sapa ikilah malak la. Fastaqoma mongko jumeneng la kedue ikilah malak apa al mulku kerajaan arba'a mi'ati sanatin ing 400 tahun. Karena seperti itu membuat dia bisa berkuasa selama 400 tahun lamanya. Sumata 400 tahun akhirnya ya orang-orang solehnya sudah pada wafat, orang-orang ulama-ulamanya juga sudah pada wafat. Beliau masih hidup sampai 400 tahun. Namun malangnya sumata nuli tekohu ing ikilah malak sapa iblis la'anahu muga-muga Pak nglaknati sinten Gusti Allah. Faqala mongko ngucap sapa ikilah iblis lahu. Faqala mongko ngucap sapa al malaku ikilah raja lahu maring iblis. Man utawi sapa iku anta sira. Qala mongko jawab sapa iblis ana utawi ingsun iku iblis walakin lan tetapi ni akhbir kula suwun paring kabar sampeyan ni ing kula min man ing sapa anta man utawi sapa iku anta utawi sira ya. Wala mongko ngucap sapa ikilah raja ana utawi ingsun iku rajulun niku wong lanang mimbani Adam saking menungso keturunane Nabi Adam. Wala mongko ngucap sapa ikilah iblis lahu maring ikilah malak lau kunta lamun ana sapa sira iku mimbani Adam saking menungso lamun ta mongko bakal yakti mati sira kama ya mutu kaya oleh padha mati kaya oleh mati sapa Banu Adam anak turune Nabi Adam. Innama anta angin pestine utawi sira iku ilahun pangeran fadhu mongko ngundang sira ana saing menungso ila ibadatika maring nyembah sira fadakhala mongko mancing finapsi yang dalam atine ikilah raja apa seon suwiji-wiji min dalika saking mengkon-mengkon pengucapane iblis. Jadi saat itu malangnya ada iblis mendatangi si raja muda tadi. Sang iblis berkata kepada sang raja sang raja bertanya dulu lah. Sang raja ini bertanya kepada si iblis yang berubah menjadi manusia tadi, kamu siapa? Jawabnya, aku itu iblis. Lah kamu itu siapa? Ini pertanyaan iblis pada sang raja yang sudah tidak muda karena sudah 400 tahun. Ya, jawaban dari sang raja, saya adalah manusia. Saya adalah keturunannya Bani Adam. Kemudian iblis ini menggoda dia. Jika engkau memang keturunan dari manusia, tidak mungkin kamu bisa hidup selama ini. Kamu pasti sudah mati bertahun-tahun yang lalu. Kamu itu bisa hidup sampai sekarang, sampai 400 tahun itu karena kamu adalah seorang Tuhan. Ini kata si iblis kepada pemuda tadi. Maka si iblis mengusulkan, fad'u mongko ngundang sira ana saya menungso ila ibadatika maring nyembah sira. Padahal fi nafsi, maka menjadikan si raja tadi dia terpengaruh. Kemudian dia naik ke atas mimbar berpidato kepada rakyat-rakyatnya. Faso ada mongko munggah sapa ikilah raja malak al mimbaro ing mimbar. Tumakola nuli ngucap sapa ikilah malak ayuhanna si menungso ini stune ingsun iku akhfaitu iku nyamarake sapa ingsun alaikum maring sira kabeh amrone suwiji perkara. Uga tohana lan teman-teman wis cedhak apa waktu izharihi waktune ngetokake ikilah amr taklamuna padha ngerti sapa sira kabeh ane ing stune ingsun iku malaka wis ngratoni wis ngrajani sapa ingsun ing sira kabeh arba'ami'ati sanaten ing 400 tahun suwene. Walau kuntu lamun ana sapa ingsun iku min Bani Adam saking golongane menungso lamun tu mongko mesti wis mati sapa ingsun. Kama ya mutu kaya dene wis mati sapa Banu Adam menungso sepadha ingsun. Wa inna ma anang wis ta ingsun iku ilahun iku pangeran fa'budu mongko padha nyembah sira kabeh ing ingsun. Ini maka sang raja tadi naik ke mimbar sambil berpidato, "Hai rakyat-rakyatku, sungguhnya aku memiliki satu rahasia yang sekarang ini akan aku kasih tahu rahasia itu kepada kalian semuanya. Sungguhnya aku telah memimpin kalian selama 400 tahun lamanya. Andai kan aku adalah manusia, maka tentu aku sudah mati sebagaimana manusia-manusia yang lain itu mereka sudah mati. Saya tidak mati karena saya adalah Tuhan. Maka sembahlah kalian kepada saya," itu kata sang raja tadi. Fa mongko paring wahyu sinten Gusti Allah ila nabi zamanihi maring nabi ing zamane ikilah malak
an akhbir ing yen to awe kabar sira he nabi hu ing ikilah malak anis tune ingsun iku istaqim tu jejegake sapa ingsun lahu maring ikilah malak mastaqama ing dalam semangsane jejeg sapa ikilah malak falamma tahawala mongko semangsane maleh sapa ikilah malak ila maksiyati maring durakane ingsun bahwa izati mongko demi keagungan ingsun wa jalilan tegese keagungan ingsun ausal litanna yakti bakal ngliputi temen sapa ingsun ali maring ikilah malak bi niki sing anu niki bi hin sorry bi niki sing rontok angel niki bi hin sorin ya kelawan pembangkangan ya pasal atau mengko nguasani pasalit mongko merangono sira nabi hu ing ikilah malak alaihi ya pasalit hu alaihi ing atase pembangkangane dheweke fadoroba mongko mukul sapa ikilah nabi an unuka hu ing ikilah gulune si raja wa aukara lan aukara min khazainihi sab'ina safina tin min minaz zahabi wa alam niki. Jadi intinya saat itu karena dia sudah ngaku-ngaku sebagai Tuhan dan ingin disembah, akhirnya Allah memberikan firman kepada nabi yang hidup di zaman si raja tadi. Si nabi dikasih tahu oleh Allah untuk menjelaskan, untuk mengingatkan kepada sang raja bahwa dia itu bisa berkuasa sedemikian lamanya itu karena Allah yang membuat dia, memberikan dia umur yang panjang. Nah, karena dia saat itu masih mengikuti para ulama dan orang-orang soleh. Tapi karena dia sudah beralih menjadi orang yang bermaksiat pada Allah, bahkan sampai mengaku Tuhan, maka Allah marah. Dan akhirnya Allah memerintahkan nabinya untuk memerangi si raja tadi. Maka diperangilah si raja sampai dia diputus lehernya, diperangi sampai si raja tadi mati. Naudzubillah. Niki bab ini selesai. Wallahu a'lam bishawab.